semono yo, Pak. Iya. Betul. Mene. Iki swara wadon yo iso kok. Jane bocah iki iso mencolo putra, mencolo putri. Nek bengi ngene iki cok putri engko nek awan iki cok lenang. Oh, berarti iki wayah putri? Iya. Kok ana saiki nganggo jari. Kandhani kok. Yo dasterane. Kotane tanggu. Nek kotang wis tak sabetke. Yo, salahku. Yo, pinangkani.
sing paling kepati. Dumas kowe nyoteng apa gurasene mumpul ke HP golek sinyal. HP-ne rasa dipadani. HP-ne nge-lag. Dipuhi sutra iso iso. Mbok pilih sampun wajanges menika. Sampun. Cih, yuk.